Nggih. Aku bakul geblek rung pati payuhe geblekmu larange ra jamak-jamak. Mongko ya rasane ya ora teko enak ya wis. Sing ngomong sinten? Ngene kula wis saiki wis laris lho. Ya syukur nek wis laris aja larang-larang. Ya. Lah, manut karo kekuatane. Kula manut telone nek telone lanang ya bakule gebleke dadi larang. Oh, manut anu sumbere ya. Sumbere ngene iku nggih. Jenengan nek nggih pun tau to? Pun tau. Wis tau ngopo? Maem geblek kula. Kae rak ora tuku rak ming tok suguh. Lah nggih kula ora muni tuku lho, maem. Ya mung tok sugune ya ora pati enak. Lah? Mula aku ming entek siji. Siji. Tok tawani tanduk napa, Pak? Emoh aku ya. Arep wae. Arep apa siji tok wis. Siji. Kecut rasane iki. Kecut? Heeh. Kecut kok njaluk meneh. Kecut njaluk nek kapan wong pangan siji kok njaluk meneh. Lah wong bar kuwi ya njuk murah-murah, enake geblekmu ngoten iku kok. Lah ya. Kok ora? Kecut ning numani. Iya. Tika yo. Mula aku ya njur murah-murah. Mula mengko dijoli lagon liyane. Ya, monggo Mbak Tatin. Klintang-klintang numpak andong ngebel klintang. Ternyata iki Ibu Theresia Maryem iki ternyata satu produk karo kowe. Napa? Nek Bu Theresia Maryem iki bakul gethuk, kowe bakul geblek. Ya. Mula muga-muga kowe tak pujekke le bebojoan karo bojomu ya iso 50 taun. Ya. Amin. Bakul gethuk iso nanggap wayang, bakul gedhek ya kudu gedhek pancen. Bakul geblek ya iso kudu nanggap wayang. Nanggap sinten jenengan? Lah iya no. Jenengan tesih mboten nggih? Hah? Maksudnya tesih dalang napa mboten? Kowe sinden kok lambemu samber gelap to? Kok samber gelap piye? Lah wong nek aku kok sampean tesih mboten ayo dijaluk. Aku iki panjang umur wong kowe iki anak buahku, bendina ya melu aku tak nei dit kok mujek-mujek. Maksudnya jenengan tesih mayang mboten wong kula nggih nikah nembe pinten taun niki? Heeh, pirang taun kowe karo bojomu? Kula nembe 7 taun. Lah isih 43 taun ya muga-muga aku ya ora ketang suaraku wis Yayi Prabu. Ning tetep kudu tok tanggap perkara. Aku lho wegah. Lah kok wegah? Aku mung nguyah-nguyuh nek tuwa iki. Ayo. Setan ki ora. Iya, masa dalang nganggo pempes. Ning kadang kala kuwi sok ditakokke lho, Ti. Lah napa? Kuwi sing kadang kala ana sing wong piyai sing ora ngerti, kuwi paling sok ditakokke dan siji cara istirahatnya bagaimana nek setiap malam pentas, loro mesti aku sok ditakoni ketemu wong luar Jawa sing seneng wayang. Enggak gimana, Pak? Kok bisa enggak kencing ya? Nah, kuwi pancen ya ana rahasiane. Napa rahasiane kula nggih dereng ngerti lho, Pak. Jane ora perkara dalang ki digdaya ora. Ya, dalang ki iso ngampet nguyuh ora. Ya kadang kula ya ngampet nguyuh. Ning pancen ya karena hobine mayang, kesenengane mayang, pikiran nguyuh ki lali. Saiki nek percaya piyai lenggah semene nuwun sewu lho, ora ora ngarani piyai Ngawu menika piyai sing seneng judi mboten. Ning nek wis ngedep kertu, wis to. Rong dina rong bengi ora nguyuh kowe betah. Saya menang. Iya. Saya kalah kok kuwalik. Anggere kalah muni bingung pikirane, ora gagas nguyuh. Ning nek menang nguyah-nguyuh ora ndelikke dhuwit. Iya. Oh, asline ngono kuwi. Iya. Oh, cocok-cocok. Mula mayang ki ya hobi ya kesenengan. Dadi nek aku mayang ngene iki ora mikir nguyuh. Iya, ngono ya Mak. Iya ora bakal kebelet. Ning ya tau kebelet ki ya tau. Nggih, kula tau ngerti jenengan medun. Nah, kene wis tau medun mayang wis nok mergo ora kuat tenan. Ning daerah Bantul ning Srandakan kono. Ah gara-gara kuwi wis tak amput wis ora iso tenan tak nggo ngeprak. Ngene iki kene mak celeng. Kene ngendi kok didumuk? Apa? Kuwi tangane kok ndumuk kono? Kowe weruh to? Weruh e. Ayo mripatmu sing cenanangan. Lah kula lak lagi ndelok jenengan kok ya kon mak celeng kok tangane ndono. Ayo mbok tok penging. Ayo iki mau tak penging aja rono. Oh ya wis. Iya, mak celeng ora kuwataran mlaku aku. Ndelok sing di omah kok ya nampa. Iya. Aku muni ngapunten nggih Pak, mboten napa-napa Mas. Iya, ya syukur. Heeh. Dadi rahasiane niku mboten pokoke fokus teng nek jenengan nggih mayang. Lah iya, pokoke kowe nyinden ya fokus nyinden, rasa dadak mikir werna-werna. Sinden anggere kena adem fokuse aduh, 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 mengko kepoyo aku. Ha kepoyo tenan. Mula aja sok celkap-celkop. Iya. Mboten. Ngono ya. Heeh, aja sik. Aja dirasani wis ben nengke wae, ora nguyuh menengke wae. Ah, lek mboten nguyuh ya piye? Heeh. Ya, ayo. Pak Saino kalih Bu Mariem. Mariem. Ya, kowe lek bakul geblek ya tak dongak-dongake men kaya Bu Mariem. Pripun? Nadyan ming sak bakul gethuke putrane dadi kabeh iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Wong tuane perkawinan emas karo putra-putrane tanggapke wayang. Nggih, amin, Pak. Padha-padha les kotelo nggih. Aku bakul geblek rung pati payuhe geblekmu larange ra jamak-jamak. Mongko ya rasane ora teko enak ya wis. Sing ngomong sinten? Ngene kula wis saiki wis laris lho. Ya syukur nek wis laris aja larang-larang. Ya. Lah, manut karo kekuatane. Kula manut telone, nek telone larang ya bakule gebleke dadi larang. Oh, manut anu sumbere ya. Sumbere ngoten niku nggih. Jenengan nak nggih pun tau to? Pun tau. Wis tau ngopo? Maem geblek kula. Kae rak ora tuku rak ming tok sugo. Lah nggih kula ora muni tuku lho, maem. Ya ming tok sugone ya ora pati enak. Lah? Mula aku ming entek siji. Siji. Tok tawani tanduk napa, Pak? Emoh aku ya. Arep wae. Arep apa siji tok wis. Siji. Kecut rasane iki. Kecut? Heeh. Kecut kok njaluk meneh. Kecut njaluk nek kapan wong mangan siji kok njaluk meneh. Lah wong bar kuwi ya njuk murah-murah, enake geblekmu ngoten niku kok. Lah ya. Kok ora? Kecut ning numani. Iya. Sika yo. Mula aku ya njur murah-murah njulak njaluk. Napa, Pak? Ayo Mbak Tatin ngersake napa? Njulak njaluk. Napa, Pak? Ayo Mbak Tatin ngersake napa? Badhe nyekar menapa? Nggih, menika napa, Pak? Sriuning. Nggih. Ya. Nggih piye lah pripun? Sabar nggih, Pak. Nggih nganu mawon. Apa? Kadung tresna nggih. Ya, iki suasanane suasana perkawinan Mas ya. Suasana katresnan. Ya, men saya akeh katresnane Pak Saino kalih Pak Saino Bu Mariem. Mariem. Ya, ya. Bawani. Rina wengi dadi ati nena nena tanpa dahar tanpa nindra kayung yon kayung yon marang slirane eno tansah kumawanging netra jero ati kadung tresna nano neno tan liya amung sliramu. Neno satemah lara asmara. Ya, ya. Lamat wis katon tejane yen kok berangkat sareng aduh wirakane sinawang tanah seni yen mesengut wimbo patut nyata sanika ati aduh lestari lan lilapi sarikmo. Nadyan bebasane kalingan padang sak lambar nimas. Ayo bos mencatat rasa sengsara ing atiku. Iya. Iya. Neno neno. Pacakane sarwa asri trobah engku tansah kaur iman was kelepan Pacakane Sampun, Pak. Ya, kadung tresna dilanggamke mlebokke dangdut. Ya. Dangdut slow ya, Mak. Dangdut slow. Iya. Nek dipedhot-pedhot ku ndak ngentekke wektu no. Iya. Langgam tok, dangdut tok, mula disambung sisan bae. Ngono ya. Heeh. Ki mau Mbak Tatin saka Kulon Progo. Ya. Ayo saiki sing sok sing